Sakwise aku ngerti sliramu lagi wae tapa ngidang kang tanpa kinanti busana. Rumangsa aku iki titahing Gusti. Aku jamak lumrahe menungsa, duweni rasa, ya duweni hawa nafsu. Sak temah tukul hawa nafsuku nganti aku meteske koma kurut kang sak dhuwure banyu sendang. Ora ngerti sangkan paraning dumadi. Sliramu ngombe banyu sendang, sak temah koma kuritku melu kok unjuk nganti kowe ndalku. Yo tak jodoh, aku sing tumindak. Kowe sing tumindak? Nek wis ngerti aku sing tumindak, njur karepku piye? Sing dadi kekarep aku Semolana. Kali kula semono aku iki prawan. Aku kaijena. Aku kepengin ponang jabang bayi iki lair. Ngepenginake aku tanggung jawab kanthi si ponang jabang bayi lair. Angel, ponang jabang bayi iki lair nang omongan sapa dalan. Ponang jabang bayi lair aja kinanti lewat dalane. Rasa ulah. Nek ponang jabang bayi lair iki ora kinanti lewat dalane, mengko gak ngowahi kodrating Gusti Allah. Wis dadi kodrate wanita, nek nglairake si ponang jabang iki lair saka dalane. Semolana. Aku kebal sliramu timbul ditoyo. Aku wis ngandhakake, aku iki prawan. Aku ijen kudu balik ijen. Aku prawan kudu balik prawan. Kowe prawan kudu bali prawan. Iya. Yo. Rasa wulan, aku bakal tanggung jawab. Aku bakal budidaya, bakal nyuwun marang panguwasane Gusti Allah. Mbok menawa nanti aku nyuwun panguwasane Gusti Allah, sak temah lair si ponang jabang iki ora liwat sak lumrahe dalan. Kae kowe cedhak ana ing watu gilang kang gedhe kae munggah ana sak dhuwure watu gilang. Kanthi aku nyuwun marang panguwasane Gusti Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billahil azim. Allahu akbar. Allahu akbar lair si ponang jabang. Rasulullah. Saiki wis tak wujudake apa kang dadi penjalukan. Lair si ponang jabang iki ora lumrah, ora lair saka dalane, ning saka tlangkasmu utawa lempengmu siji tengen. Semolana. Aku matur nuwun banget. Mergo ponang jabang bayi wis bisa lair saka keluarga baku. Ponang jabang bayi iki bakal tak pasrahke kelawan sliramu. Si ponang jabang bakal kupasake karo Iya. njur sing kok karepmu. Sing dadi kekarepku iki dinungko aku bakal mbajukake anggonku toko ngidang. Kowe arep mbajutke topo ngidang sak temah si ponang jabang kok pasrahake karo aku. Yo rasa wulan, aku ora kabotan. Si ponang jabang bakal tak emban, kinanto bakal tak dikekake. Iki dinungko bakal tak pasrahke karo sliramu. Aku karo kamu, aku bakal mbajukake. Si ponang jabang sing tak emban iki durung duweni jimat as. Ning papan kene aku bakal maringi jimat asma si ponang jabang. Laire si ponang jabang iki mbarengi wong tuane wadon rasa wulan lagi wae nindakake topo ngidang. Laire si ponang jabang iki ora liwat dalan sak lumrahe, nanging aku budidaya liwat telangkas sisih tengen utawa lempeng sisih tengen. Si ponang jabang bakal tak paringi jimat asma Kidang Tlangkas. Mongko aku nampa dawuhe Kanjeng Rama Sunan Ngambel Drika. Kang supaya aku siar agama Islam ana ing tanah Jawa. Tlatah Loretan. Nek aku memban si ponang jabang ndak kira bakal ngrembol-remboli nggonku siar agama Islam. Iki dina aku bakal cedhak ning paran padesan kae. Si ponang jabang bakal tak titipake pawangan saka paran padesan kae.
menika tumindak wonten ing pakuburanipun bojone kula. Sinten to saestosipun panjenengan? Aku Syekh Maulana Makhluk. Syekh Maulana. Kosok balene iki sampean sapa, Mbok? Kula Mbok Rondo tiyang saking Desa Taro kula. Mbok Rondo saka desa. Nggih. Nek tak sawang Mbok Rondo iki saka kadohan arep cedhak ana ing makame bojo. Nggih. Apa pancen ning omah iki ora duweni kanca rewang, Mbok? Yen kula niku mboten gadah anak, bojo niku pun mati. Lah kula niku kebak kebingungan, akeh bondo akeh donya. Tak kira kula urip wonten ing niku alam padang niku mboten wonten ginanipun yen mboten gadah anak. Oh, ya Mbok. Aku ngerti sepiro nelangsane atimu. Parandene tininggal dening bojomu, kuwe ora duweni anak. Iki ana dalan kanggone Simbok. Wonten dalan kanggene kula. Lajeng dalan menapa ta niku? Sampeyan iki ngerti dhewe aku mban salah sawijine Siponang Jabang. Nek pancen Simbok urip kaijen ana ing desa Tarub. Siponang Jabang iki bakal tak pasrahake karo Simbok. Menapa saestu? Pun Jabang. Kula purun. Siponang Jabang iki wis tak paringi jimat. Dalan sinten jimat asmanipun? Kidang. Kidang Keramkas. Mbok, rene Siponang Jabang iki wis tak pasrahake lan tidak. Iki dina aku njaluk karo Simbok. Golo wentan Siponang Jabang iki kaya dene anakku dhewe aja beda. Nggih. Badhe kula bola wentak kados anake kula piyambak. Kira pantes aku njaluk pamit. Aku tak agihake siar agama Islam wentan. Oh kados ngaten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saiki wis rumangsa seneng banget. Sadurunge aku nang omah dhewe duwe anak. Ning Kaporo saiki wis ditundung saka jagating tupak. Ben melu ngrasake kepiye wong didakwa iki, Kakak? Wong didakwa iki lara. Pancen kabeh dicetha. Umpama ora kelakon aku tumindak kaya ngene kawan kowe, kok menawa ora bisa gawe kapitunan Raden. Bener. Oh, jebol kowe lho Kajaya sing Loko apa dening kowe, Jaya? Said, Kok wengis temen tumindak. aku nganti lakon tega lan tegel. Jelomprongake marang siamu Kagawa. Sapa punggawaning praja Tuban yen to dinak wong aku sing nyolong bondo donya iku. Apa dening kowe, Jaya? Said, Kabeh wis trep lan jumbo.
lamun toh Punggawa Praja Tuban ndak kowe sing nyolong bondo donya Tuban jalaran ngopo Loka dening Jaya iki begal grayak kecu lan sak panunggalane mula ora mokal nek kabeh mau bisa ndak kowe sakarone sing nyolong bondo donya Tuban mula kan kuwi kowe wis lakon teko ing tambak kaya yen to kowe ngerti kondange Loka paraning Jaya brandal ing tambak kaya sik terus melu-melu perkara iki apa dening kowe Jaya nek perkara ke mrawasa bocah wadon sing ayu-ayu pasuryane aku ora apa-apa ning sing dadi kaneng atiku kowe nganggo jimat asmata jeneng Raden Sahid Tuban minangka sing tanggung jawab sloka apa dening kowe Jaya ait ning atiku durung marem lamun toh kowe sakarone kudu mati ning papan kene mula ning papan kene ngiras pantes aku nganggo gelar Brandal Loka Jaya ora usah kakan rembug bondo apa nyawa nek bondo piye nek nyawa piye nek keman kelawan bandamu nyawamu ilang saka ragam kamu aku ora dadi bondo lan piye aja ngapusi aku ora goblok cetha nek bandamu ki akeh asunyatane bungkule tekenmu kuwi Mas oh pamrih iki nek kowe pamrih iki bebasan mbok pangan sedina rong dina bakal entek nek kowe kepengin bondo donya kang akeh sawangan kaya yo Mas aku Mas bareng tak cedak aku ngrusuk klaras tak rewangi krengkelan nggonku munggah bareng wis tekan wit sing dhuwur kae tak geleng tak kira Mas jebul kolang kaling nek ngono wit gedhe kae wit aren kowe ngapusi karaku yo Pak kasunyatan kewis wani barang surap ning pengarepan sapa sak telaning kowe aku Sahid bos Sahid kuwi janganku Brandal Loka Jaya hei aja ngaku gan ngawur Brandal Loka Jaya kuwi gelarku ayo ngaku nek kowe kepengin ngerti kang sak temene aku Sunan Bonang sapa Sunan Bonang waduh
awit saka tumindak kula sampun wani dhateng panjenengan Kanjeng Sunan. Kula nyuwun ampun. Kula nyuwun ampun Kanjeng Sunan. Sakit. Ya, sekabeh tumindak lan pakartimu bakal ndak aku. Apa karepmu? Kowe malang kadang nyegat marang aku. Sakderepun kula bacotah. Ya, Kula badhe nyuwun tangkil dhateng panjenengan. kowe bakal miterang bab apa? Rama Sunan Bonang. Nggih Kanjeng Sunan. Mongko kebak ing wit kang gedhe ya ning panjenengan tansah nduting wit aren kae sing ngisore kebak laras gejang bareng kula penek katon mencorong mas jebol kolang kaling. Lho niki sejatosipun pripun wektinipun? Sing tegesing klaras mawa teges nggambarake marang gegambaramu. Kowe kudu bisa laras marang pikir. Cak laras. Lajeng wong kolang kaling nika Kowe kudu eling marang kang kuwasa. Kang pungkasan, wit aren nika pripun wedine? kowe kudu leren sekabing tumindak lan pakartimu nggonmu dikira. Kula badhe tobat. Kula badhe nderek sampean kemawon. Nek kowe kepengin tobat kudu gelem ngrasuk agama Islam. Ngrasuk agama Islam. Ya, Lah marginipun kowe gelem maca syahadat. maca syahadat. Syahadat iki ana loro cacahe. Syahadat tauhid lan syahadat rasul. Nggih, Sagu kula sagah nira. Bismillahirrahmanirrahim. Kok ampun dawa-dawa, kalem-kalem. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu Ashhadu alla alla ilaha ilaha illallah. illallah. Ora ana kang kok sembah mung kejaba Gusti Allah. Nabi Muhammad kuwi utusane Allah. Wis kowe ngrasuk agama Islam. Ana syarat siji meneh sing kudu kok lakoni. Teken ndak nyep ing kali kowe kudu njaga sing suwe ning sakti. Saguh ya. Menawi panjenengan pangestunipun kula saged kemawon. Saguh. Ini. Wis aku tak apalane. Kuwi Joko teken. Sing lawase seminggu iki wis ngancikake seminggu. Mula saka kuwi Syahid. Kowe aja nganggo sesebutan Syahid maneh. Kowe katelao Sunan Kalijaga jangkeping